Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fi dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku ana fasal fi zimmit dunya ing dalem mutu ngalam dunya. Ing dalem nganggep inone ngalam dunya. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Ali he Ali, iyaka utiyo siro wa ilyatal maut, lan piro-piro wong kang lali marang pati. La yadhkuruna kang ora padha eling sapa ilyatal maut, wong sing lali marang pati, illa dunyahum angin marang dunyane wong sing seneng wong sing lali pati. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanti-wanti dumateng kula dalah panjenengan sedaya supaya ni kong menghindari marang wong-wong sing do lali marang pati. Dawuh dhewe di dawuh dening Kanjeng Nabi, aja nganti nyedek-nyedek, aja nganti mokoke hati-hati. Hati-hati karo wong sing modele seneng wong niku sing wong sing nglalekake marang pati. Wong sing nglalekake marang pati niku pripun? Aila yadhkuruna illa dunyahu. Kon ngati-ati marang wong sing ilinge marang perkara donya tok. Kon ngati-ati, kalih wong sing ngoten niku aja terpengaruh. Secara pengaruh kalian wong sing senengane mung ngle arep golehi dunya tok. Faqala nuling ngendika sapa Ali, Sayyidina Ali. Sayyidina Ali sakrajeng matur, wa ma utawi iku apa hum utawi wong-wong sing lalekake pati, ya Nabi Allah. Duh, Nabi ne Gusti Allah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tos pundi to Kanjeng Nabi? Tiang-tiang sing dimaksud wong sing ora dipati, wong sing anane lek-eling karo ngalam dunya tok niku kados pundi? Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-aghniya utawi wong-wong sing sugih, wa ashabud dunya lan wong-wong sing do duweni dunya, alladzina kan tarahum kang padha ningali sapa tarohum kang ningali sapa alladzin muk kang ningali sapa alladzin nggih muqabilina hale pira-pira wong kang padha madhep ala jami'iha ing atase kabehane dunya. Dadi anane wong niku wong sugih, wong-wong sing duweni dunya sing bandane akeh niku sing diduluki niku le arep mung tujuane nggih ngalam dunya, ngalam dunya, ngalam dunya tok. Ora kelingan anane pati, ora kelingan le arep ngibadah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Ngantos diumpamake kaiba lil walidati kaya madhepi wong tuwa wadon ateges ibu ala waladiha ing atase anake walidah. Nggih. Dadi nganti niku le memperhatikan alam dunya niku kaya diumpamake kaya dene ibu merhatike marang anake sing isih bayi. Nggih. Jenengan ki isih duwe bayi niku niku le perhatian tenanan. Nggih. Wis pokoke ana apa sithik wis pokoke diopeni. Anane le arep ngopeni anake mawon mergo isih bayi, isih cilik. Lan niku wong sing kebringet dunya niku nggih ngak kantos kados ngoten niku. Ora ngelirik kono kene, ora ngelirik apa iki, ora ngurusi agamane piye, ora ngurusi ibadahe piye, wis pokoke sing diurusi nggih bandane niku. Kaya nganti kaya dene ibu sing ngrumati anake sing isih bayi niku wis pokoke wis piye carane bocah niku wis ben tetep sehat, tetep
seneng, tetap puas, pokoknya nggih kabeh dicurahkan untuk anaknya, termasuk wong sing onone mung arep ngurusi dunia niku nggih kabeh uripe diperuntukkan untuk dunia, kanggo golek duit, kanggo mbut gawe ngaran dunia, wis ibate ora dipai lan sakjane ini. Niku aja nganti terpengaruh kalian wong-wong sing model kados mekaten. Wa ulaika lan utahe mengkono-mengkono nggih wong-wong sing nganti nglalekake agamane mergo sing dieling dunyane tok, hum ya ulaika iku al-khasiruna, telah wong-wong sing bakal padha ketun wonten ing dalem dina sesuk. Lah tiyang-tiyang sing ngoten niku sesuk bakal dadi wong sing ketun nalikane wonten ing ngalam akhirat ing Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Mergo napa? Mergo tugas umat manungsa ditetahno wonten ing alam dunya, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nggih. Tugase mung kon ngibadah marang Gusti Allah, nyembah marang Gusti Allah. Lah kok kiambake kok malah terlalu sibuk kalian dunya nih, nganti ninggalake kewajibane nggih menika ngibadah dhateng Gusti Allah. Ya, berarti tiang menika ninggalake tugas kewajiban sebagai umat manungsa. Nek ninggalake tugas kewajibane sebagai umat manungsa, ya berarti sesuk ketika disuwuni pertanggungjawaban, tiang niku mongko bakal entuk azab Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillahi min dzalik. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utaiki kono fasal. Fi ta'rifi ahwalin nas ing dalem ing dalem ngawruhi tingkae manungsa indallahi ing dalem sandinge Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sakniki bab fasal tentang nawang kedudukane awake dhewe bakal ngerti kedudukane manungsa wonten sandinge Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kira-kira kedudukannya awake dhewe iki masuk golongan pundi mangke. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dawuh pripun? Khairun nas utangi luweh bagus-bagusnya manungsa indallahi ing dalem sandinge Gusti Allah Subhanahu wa taala, iku anfa'uhum kang iso manfaati sapa nas linasi marang manungsa liyane. Ternyata kedudukan sing paling dhuwur, sing paling disenengi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala, kedudukan sing paling apik mungguhe Gusti Allah Subhanahu wa taala inggih punika manungsa sing iso aweh manfaat marang padha-padha manungsa liyane. Nggih. Ya kare awake dhewe niki kira-kira wis iso niki napa durung, ya. Khairun nas anfa'uhum linnas. Dadi wong sing iso manfaati marang padha-padha manungsani. Nggih, manfaati niku nggih ora kudu sak mampune, sak madiyane. Isone gawe apik, iso nulung pira kemampuane nggih ditulung, ngoten niku adalah wong sing manfaati marang wong liya. Niku sing indallahi khair. Ngersani Gusti Allah niki bakal dadi wong sing apik mungguhe Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa syarruhum lan utawi sak luweh ala-alane manungsa indallahi ing dalem sandinge Gusti Allah taala, iku man wong tola kang dawa apa umruhu umure man, wasa'alan Allah apa amaluhu ngamali man. Sak elek-eleke menungso wonten sandinge Gusti Allah inggih punika wong sing dawa umure lan tingkah lakune ana duwe umur dawa ning tingkah lakune ana, niku adalah wong sing elek mungguhe Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih, dawa umure ning umure ora gawe taat, ora gawe ibadah. Dawa umure ning malah umure gawe maksiat marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niku adalah wong sing ana mungguhe Gusti
Allah. Wa khairuhum lan utawi sak bagus-baguse manungsa. Lan sing apik pripun? Sing apik nggih menika man tala umruhu wa hasuna amal. Wong sing apik nggih punika wong sing diparingi umur dawa lan umure dawa digunakake kanggo ngamal kebagusan marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Gawe ibadah, gawe ngamal sing soleh lan sak penunggalane niku ketika duweni umur sing dawa tur umur dawa niku digunakake kanggo ngamal sing apik iki dalah wong sing apik mungguhipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wong sing apik nggih, wong sing elek niku duwe umur dawa ning umure dawa gawe nglakoni maksiat niku wong sing ala. Wong sing apik nek duweni umur dawa ngamale nggih apik, mantala umruhu wa hasuna amalu. Wa abghadun nasi utami luweh bendu-bendune menungso ilallahi marang Gusti Allah. Lah wong sing paling dibendu dening Gusti Allah Subhanahu wa taala niku sing kados pripun? Wong sing gampang untuk bendune pangeran niku wong sing pripun? Yaiku man wong akala kang mangan sapa man wahdahu hale sijine man. Wong sing senengane mangan dhewe. Dewi ini ku antekes pripun orang gelem berbagi. Nak mangan kok senengane dhewe diumpet-umpet ke niku abghadun nas ilallah. Wong sing banget dibendu dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mergo nak cara Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nak maam niku sunahe nggih kon bareng-bareng. Atau bahkan kon bancaan nak maam niku nggih kersane mendatangkan berkah niku ngoten. Ana mangan dhewe pemenek diumpet-umpet kaya ngoten niku ora gelem berbagi niku abghadun nas ilallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal daraba lan wong sing mukul abdahu ing kawulane nas. Wong sing dibendu dening Gusti Allah malih nggih punika wong sing senengane moro tangan. Nggih. Moro tangan marang abdahu marang kawulane. Nggih, nek sampeyan duwe napa? Duwe pegawe apa duwe nggih, duwe karyawan, duwe wong ewang-ewan kok senengane ditabuhi niku sing nabuhi niku bakal entuk bendune Gusti Allah. Wa akramal ghina lan ya wong sing ngegung-ngegungake mulyaake marang wong sing sugih, wa ahanal faqir lan wong sing ngina marang wong sing fakir. Lah niki bakal entuk bendune pangeran. Wong sing senengane nak ketemu wong sugih niku ndungkruk-ndungkruk, ning nak ketemu wong sing melarat niku sak karepe dhewe semena-mena. Nggih, niku dalah wong sing bakal entuk bendune Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wis pokoke ya dhewe gitu kok yang sedang-sedang saja ketemu wong sugih nggih biasa, ketemu wong sing miskin nggih biasa, ora kok njur. Ketemu wong sugih, wah dimulyake tenanan, ning bakal bahasan ketemu wong sing melarat, walah ora hormat blas. Ya niku dan bakal ndadekake bentune Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa asyarru minhum wa asyarru tayruhi alane minhu saking nas sing dibentu dening Gusti Allah iku man wong asya kang urip sapa man fil harami ing dalem haram, wa ma talamati sapa man fil harami ing dalem haram. Lah sing elek malih pripun? Sing elek malih nggih punika wong niku urip uripe saking perkara sing haram. Mbah mbet gawene haram, mbah napa sing dipangan haram, mbah tingkah lakune tingkah laku sing dilarang dening Gusti Allah. Nggih. Uripe ing dalem upengan perkara haram lan matine dalam keadaan
haram. Mati nen itu isek seneng barang haram, isek seneng mangan haram, isek seneng bergawe haram. Niku adalah asyarru minhu. Wong sing duwe Allah sing dibendu dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa asyarru minhu lan weh ana meneh tingkatane sing luweh welek meneh minhu saking niku man asya fil haram wa man ta fil haram iku muntala man wong tala kang dawa apa umruho umure man wasalan ala apa fi'luhu penggawene man wala ya tubu lan ora tobat sapa man amma saking barang nahahu kang nyegah ing man sapa Allah Gusti Allah anhu saking man nggih sing luweh ala meneh inggih punika wong sing dawa umure tingkah lakune ala tur ora gelem tobat marang Gusti Allah. Okay. Tambah ora tobat sisan. Wis dawa umure gawe nglakoni perkara Allah tur ora gelem tobat marang Gusti Allah. Wa huwa halu tayman iku yatamahu. Tomat ngarep-arep sapa man. Fi maghfirati ing dalem pangapurane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wis ora gelem tobat, tingkah lakune ana ngoten isih tomat. Tomat ngarep-arep maghfirahe Gusti Allah. Padahal kiambake ora tau gelem tobat, ora gelem tau njaluk ngapura, ora tau gelem leren saking lakoni maksiat. Ning sok-sokan aku ki mesti bakal entuk pangapurane pangeran. Mergo pangeran ki ngopo? Maghfirahe gedhe, pangapurane luweh gedhe. Ning kiambake ora gelem njaluk ngapura nggih ora bakal di ngapura dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niku lah wong sing paling elek. Wa asyarru minhu, wa niki luweh elek malih pol-polane niki. Wa asyarru minhu lan luweh elek malih inggih punika man wong azharu as-sadaqah. Azharo kang ngatonake sapa man as-sadaqah ta ing kekancan li akhihi marang sedulure man al-muslimi kang Islam widabbiru lan bureni sapa man lahu marang sadiq li amalahu marang akhil muslim khilafaha ing nulayani akhil muslim. Sing walek malih nggih punika nek ana wong niku gayane sok apik ngoten kalih kanca ning jebule teng mburi menusuk dari belakang niku luweh wong sing luweh ala miturute Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gayane nek nang ngarep ketemu niku sok-sokan apik ngoten niku ya ning jebulane saka mburi niku khilafaha nulayani ora kaya sing diketokke nang ngarepe niku ateges adalah wong-wong sing munafik nggih nang ngarepe elek nang mburine jebulane jongkrongake utawa nang mburine elek. Wa asyarru minhu lan luweh alane meneh nggih kuman wong zahaba kang ilang apa awal umrihi awal kawitane umure man ghaflatan krono lali wa akhiruhu lan utawi akhire man akhire umure man iku kasalung keset males anto atillahi saking taat marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pun niki pol-polan paling pol nggih punika wong sing elek mung Gusti Allah nah ana wong sing nalikane nom-nomane niku lali marang Gusti Allah, ora gelem nyembah marang Gusti Allah nalika nom-nomane. Lah mandang wis tuwa niku kaslun anta adillah. Mandang tuwa niku keset anggone kelakoni taat marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Wis nom-nomane wegah ibadah, mandang tuwa niku males ngibadah nggih. Nom-nomane wegah mandang tuwa males niki wong sing
banget elee mungku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dadi teng mriki saged disimpulke wong sing apik niku nggih mung loro tok wae. Wong sing iso manfaati marang padha-padha menungsane karo wong sing duweni umur dawa tur umure dawa digunakake kanggo taat marang Gusti Allah Subhanahu wa taala kanggo nglakoni ngamal-ngamal sholih, ngamal-ngamal sing apik niku. Wong sing apik mbe Gusti Allah nggih namung niku, sing liyane wis nggih asyarun minhu wa abghadun nas ila Allah. Sing liyane niku kok ana wong kok ora apik, ngamale ora apik kaya niku dipendhu dening Gusti Allah. Wong sing elek mung kuwi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalin wal akhirin. Wassalamu tabaraka wa ta'ala kullu sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan la'imin hamdan syakirin hamdan yu'afin na'amu ka'afi manzidah. Ya Rabbana lakal hamdu kamam ma'uli jalalikal karim adim sultani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tujuh nabi ahim jamil wali wal afad wa tamudilana jamil hajad wa Allahim jamil sayyat wa ta'fa'na bihim daka ala darwajat wa nubalimna ba'usam wa jamil khairati fil hayati wa ba'dan mat. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara. Ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i wal amwat. Subhanaka la ilaha illa anta. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana warhamna lanakunanna minal khasirin. Irhamna ya arhamar rahimin. Irhamna ya arhamar rahimin. Irhamna ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah wa Allahumma ighfir liwalidina wa muallimina asadizina wa dhul huquqil wajib ta'alina. Wa man rahijam al-muslimin wal-muslimat wal-mu'minin wal-munat aina makamu khususun lahadun man bala hadhi al-qariah man amalu la'am syarifatah fi hadhi al-habaibna fi hadhi al-qariah wa ulama'ina fi hadhi al-qariah wa man afangu fi hadhi al-buqah wa man kamal sumahu man karata fi al-muqaddimah usulihim wa qura'ahim wa mashayakhihim wa ahli silmadana sabalim ajma'in anna Allahi wa'ali darajatim fil jannah wa yu'adhim barukatim wa surani wa anwarim ulumim wa nafadhi bidin wa dunia al-akhirah. Allahumma ya Allah, Allahumma ufa'na bima alamtana alimna ma yufa'na zidina ilma. Allahumma anzilna muzalam barukan akhar muslim tawafana muslimin rahimna bisalihin. Rabbana atina fi dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabanna wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim malikil yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi billi wa liwalidayya.